Din. Wes rasa resik-resik. Engko malah ngelih mokel kowe engko. Heh. Kuwi trek-trekan. Engko trek-trekan go ning endi pangenan. Pangenan. Lho. Mbah. Pangenan. Jaman biyen ning pangenan iki ndelok kancaku ngumbah anu lur. Astria Grand. Ora. Siapa iki iki didol pira Din? Ora didol. Kok kasih golek lho Din motor ngene iki lho Din. Nek tak kumbahke wae Din. Ngumbak daripada ngelih kowe engko malah mokel. Siapa dah? Kalau malah meleset itu dikai nganu to lak kayak sabun dah. Lah iya. Mana apa kayak krek. Kuwi lho ngisor kuwi lho dene jengan kuwi lho. Nggone soke iki lho. Nggon sok iki lho. Iki lho iki motor legend. Honda Astrea iki biyen iki rajane motor iki biyen iki. Wis ngene iki jaman biyen wis boncengke nganu ya. Wah, ha? Tahun berapa iki, Din? Heh? 93. Iki lho iki saiki golekan, saiki golekan nganu. Ngene iki sing bulus ya lho tapi. Nggonmu bulus ora ta Din iki, ora ta? Sing ning omah kae bulus ta kita ya. Sing biyen. Ha ta? Sing biyen iki motor sak ngene, kok ngene saiki golekan wirite pol-polan iki. Selitere kanggo muter-muter Magelang turah ya. Irite pol-polan nek motor ngene iki. Karo ndelok moli iki bar makani kutut barang nggih. Hah? Lesu yo madang kok lesu. Oh, wong bar tak pakani kok lesu piye? Ya mol, kae. Moli. Bar pakani kok ngelih ya mol ya. Ngelih kae lah loncat-loncat mol. Moli. Wong bar tak pakani kok. Kae karo moli. Baru kasih makan kok lesu ya mol ya. Moli. Mangane sego nasi putih. Ra penekan, ayo moli, ayo. Midun. Turun loncat-loncat, ayo. Ya lho moli kae nek mangan iki ngono. Pipine ngasih mucu-mucu. Oh, pipine ngasih mucu-mucu. Moli. Luasan lek lho, cemantel lho, Din. Wis. Wis ngerti iki gone, Din. Sono tenda barang, Din. Sono tenda barang ki apa kae? Ya delok ling ngumbah motor koncoku kae, kanca SD zaman biyen kae. Jenenge Mas Dinuk. Pemandangane nggonku sahdu to. Pemandangane top to. Dengan apa jenenge pemandangan alam iki padi-padi. Terus persawahan padi karo cabe. Karo Bukit Menoreh kono kae Bukit Menoreh. Perpadian atau nek pemandangane sahdu iki asar-asar iki lho.
Asar-asar karo nonton pemandangan sing apa iki pari-pari. Nah. Ning Bukit Menoreh mbiyen cilikanku ki menek kono kae. Kok menek apa jenenge? Naik gunung. Naik gunung sampai ke Suralaya kono kae, Suralaya iki kono kae. Karo ndelok pemandangan padi. Mas. Halo. Karo dino. Lho padine wis mulai menguning iki meh-meh arep diopeki iki. Nggo sikat ya lho, Din. Nggo sikat ya ana kok, Din. Nggo sikat ya ana kene kono kae, Din. Iki nek nongkrong nang gone daerahku gitu. Sore-sore ngene iki wis sahdu ya. Sore-sore karo ngisor wit apa iki ning wit ketepeng, ngisor wit ketepeng. Ngisor wit ketepeng ngene iki. Ngisor wit ketepeng. Ketepeng apa jenenge nek ngene godhonge cilik-cilik ngene iki. Itu gawe apa ogoh-ogoh nomi gawe ogoh-ogoh gawe malam takbiran kayak kono kae. Ya bengi gawe ogoh-ogoh ke takbiran. Sepiyane ora ana, Din. Sepiyane ora ana kuwi. Sepion. Sepion iki lho. Komplit iki sepiyane ora ana komplit. Oh, ora ana Mas. Dek ono. Dek iki ana. Keteng barang iki. Keteng ono. Iki kabeh ada. Apa? Kosong telat. Telat tradisi. Ya pajeke saiki larang Din rasah diisi Din. Pajeke larang rasah diisi. Astria Green, Serentak. Serentak ya rasah ngisi ya. Salahe mundake akeh to. Pajeki rasa larang-larang dadi kan do ngisi malahan ya Din ya. Ganti lise ya Din, sing apik ya Din. Tapi malah ora orisinal Ding malah Ding. Mending ngono kuwi malah orisinal.